Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Katentreman karahayun tuwin kasarasan. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para sesepuh lan para pinisubuh ingkang lebdo ing pitutur saha pana ing pamawas ingkang kula bekteni saha ingkang sinudan dening para pabrayan. Para wasung bila sungkawa ingkang winantu ing karahayun. Senadyan ing swasana duka sumangga sami sesarengan ngluhuraken asma Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit nugroho ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah saged hambabar kawilujengan katitik panjenengan sedaya lan kula saged nyawiji wonten ing griya duh kita tan manggih rupida. Para wasung bila sungkawa ingkang luhuring budi. Mugi keparengna kula sumela atur sawetawis karana jejer kula kadhawuhan matur minangka talenging basa saking Bapa Ibu titik-titik kinen hangaturaken pigatos ing swasana wonten ing siang menika. Ingkang sepisan Bapa Ibu titik-titik ngaturaken pambagya wilujeng awit rawuh panjenengan sedaya saha ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan awit sinaosa wonten ing kawontenan punapa kemawon panjenengan sedaya sampun nglonggaraken wekdal nyisihaken wanci rawuh wonten ing griya duh kita punika. Ingkang salehipun mugi kepareng lenggah kanthi martika. Para wasung bila sungkawa ingkang kula hormati. Bilih kados ingkang sampun kacetha wonten ing serat lelayu. Bilih Bapa Ibu titik-titik wonten ing siang menika nandhang sungkawa. Awit tinilar dening titik-titik ingkang sanget dipun tresnani. Nun inggih Bapa titik-titik. Karana sampun murut kasidan jati kapundhut wangsul wonten pangayunan Gusti ingkang Maha Agung. Rikala dinten titik-titik surya kaping titik-titik jalaran nandhang ruga sampun sawetawis wekdal. Yektosipun keluarga sampun hambudidaya sarana usada murih waluya temahing jati temahing mulya parandene kridaning ati tan bangkit mambengi kuthaning pesti pambudidayaning manungsa tan bisa ngungkuli garis ingkang maha kawasa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinangka saking kang maha nasa bilih Bapa titik-titik seda kanthi puput yuswa 100 taun. Para wasung bila sungkawa ingkang winantu ing karahayun sampun karembak dening keluarga. Bilih layonipun Bapa titik-titik badhe kapethak wonten sasana laya titik-titik watawis 300 meter saking griya duh kita. Pandonga saking para asung bila sungkawa ingkang dipun suwun mugi almarhum seda kanthi husnul khotimah. Alusipun almarhum Ibu titik-titik katampi wonten ngasipun Gusti ingkang Maha Agung kapamaraken jumbuh amal ibadahipun rikala wigesang. Bo pilih para asung bila sungkawa sepen ing pambengan longgar ing samukawis kasuwun nderekaken layon dumugi sasana laya saha asung pandonga wonten papan ingkang pungkasan. Keluarga sampun nyapaptaken kendaraan arupi bis. Ewontene panjenengan sedaya wonten pambengan sanes keluarga namung saged nderekaken wilujeng kundur mugi tansah pinayungan Sing Gusti ingkang Maha Agung ngantos dumugi dalem suwang-suwang tan manggih rupida. Para wasung bila sungkawa ingkang winantu ing pakurmatan keluarga nglenggana bilih rikala gesangipun almarhum kathah serawung kaliyan panjenengan sedaya tartamtu hanggadhahi kalepatan
pramila keluarga nyuwunaken lumunturing sih pangapunten. Ugi hambuk bilih almarhum wonten sesanggeman kalian panjenengan sedaya ingkang dereng kerampungan awujud punapa kemawon, mugia enggal saged karampungaken sesambetan kalian keluarga. Ingkang salajengipun mugi-mugi alisipun bapa titik-titik pikantuk margi ingkang pajar kubur ingkang jembar. Sagung para asung bela sungkawa kakung miwah putri ingkang luhuring budi. Mekaten saha semanten menggah atur kula minangka talanging basa saking keluarga ingkang nandhang sungkawa. Lenggana atur kula wiwitan tengahan ngantos pungkasan kathah kirangipun sae tata basa parama sastra